sang patih sikra hanata baris nyawijiku mulung damyak kumbrekut lampahi pinarung krapya watang agate ku melarang bagi bidale kumuro Awet yang di promo
Terima kasih.
Waduh ya. Alon. Ayo podo pating langsar pating langsar. Was. Ayo ya.哇塞，要累呀！哇，你上来呀！哇哈哈哈哈！哎呦，对风说怪呀，哇，哇呀，哇塞，Papo maju ke para ngarsa tanding kredane joret ek sabutine ro ek sundatan mundura katang ten oleh nuwe priyaku poso
kasih. Iya. Oya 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 oya. Waduh, waduh ya. Woi, kaget aku wes, ya, iya. Hei, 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 hei. Yo, gak bahaya ta? Woi, bahaya. Jantung hatiku
semoga sehat selalu, murah rezeki ya Bu. Amin. Jantung hatiku sampun ayo nak fit bagiamu iki giliramu. Wah.
ayo ayo woi wes ayo konco bali woi adalah hei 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 woi wes ayo amuk Surang Broto Jaya Broto wah woi ayo tanding orang aku ah woi hei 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 oh ya hei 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 woi mas ya ayo alon hati-hati ayo ayo ya oi oi ora parek ngono kuwi ya was was lah salah aduh ya ayo legu jengi tutuk sing rada kenceng ndak bahaya waya ora nglilipi tawon das ora wes waduh ya lah salah gojlek selarak cek-cekan ora kleru iki bangsane Siluman lo woi was
soleh kukulono. Wonten ira ingkang luwih Oya. Oish. Oya. Oh. Yeah. Waduh ya. Ente mung sapa Wash. Lah dalah. Ayo tusuk ayo. Lah ya. Ayo sik ngati-ati ae, Cok. Wes. Ayo dikencengi aja nganti kendho, wes. Oya. Wah, iya. Oh, iya. Nah, ayo ngono kuwi sing bener, wis. Oya. Sing nang arep senam jantung ya kuwi ya. Ketiban ajiku Kiai Paku Jalmo 12 was iya waduh kancaku mau menyangati kancaku ayo goleki mlebu lah nganti pincang wes iki kok podok iki selawat meneh Bu yuk
Oi. Puas. Haya. Haya. Oi. Ora krasa. Oi. Waduh, waduh ya. Puas. Puas. Oi. Oi, oi, waya. Aduh ya. Waduh, waduh ya. Oi.